sajene pepek ketara nek Sajene banter. pepek, baksone ya wis metu. Baksone metu. Satene ya wis metu. Akuane ya wis metu. Iki sing durung apa? Akuane wis bagian. Wis to. Wis uman. Sampean gak uman. Lah kae lho sak kerdus. Digawa kancane kancaku. Heeh. Yo. Tanjakno, Mbak. Janjane kowe ning ngendi? Aku ning kene. Sari kasih yang uji apa sodik yang tersangka yang latar berdier QQ Audio Aris Netik Motor Semarang Mbak Susi dalam goyang dong sing tak tunggu Bengawan Solo SMS rambalas telepon malang kok pateni kadung dandan. Lah ya kadung dandan asu ning ngene. Ora teko. Waduh. Pripun? Sing sayuk ya sing rukun. Cancane. Nggih, sugeng rawuh niki. Sugeng rawuh. Kagem Pak polisi. Polisi. Hati-hati lho Mas, mengko nek ditembak dor. Aja kaya ngono. Aizo. Yuk. Janjane kowe ning ngendi? Bakong lali janjine. Lali janjine saking Mbah Kung sinten mau? Bakong ingkang niki lho, tengis sore tarup. Tengandhapipun tarup. Nggih.